nang Surabaya nyangking kloso iwak bawal nitili Sri kaya telung puluh dina nglakoni poso nang wulan Sawal nemu riyaya lair batin kula njaluk sepura asik nyangking kendi nang sendang made prawan candi gedhe TKT gedhe semangate gedhe alarene pinter-pinter rasane gedhe apane wong bebojoan dolor gak sedina rong dina tapi kudu dijaga ngantek pupuse ayo swa mula wis jamak nek ana penggoda iku minangka kekembangane anduh mula nek milih bojo peno aja sembrono kudu dipikir sadurunge asuh ojo ngantek dolek wong wedok sing sembrono gak iso dadi daringan apa maneh momong anak hari nek Pak Gito iki sing duwe gawe kagungan kajat nikano putrane tamune teko akeh undangane ancene Pak Gito supel bergaule tamune teko terus dijak salaman terus dirangkul didolekno panggonan gak lali diaturi unjukan uga gak lali diaturi ngicipi daharan mula Pak Gito nyoto loman temenan karo wong liya gak ate ukur-ukuran duwene apa sedekah dadi langganan ancene Pak Gito wong sing peng-peng
tenan aku ngedung lak ya bengi iki eling-eling kali Pak Gito sik dulur kula melok berpartisipasi dene mari ngedung disangoni kula ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai meneh ya tak enteni nggih sami sehat nggih alhamdulillah niki tasih ulan Sawal mula kula aturaken sugeng riyadin ngaturaken minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin kula wong nom akeh salahe akeh lupute mbok menawi keladuk anggen kula matur kula nyuwun ngapunten ingkang kathah napa malih dalu niki kajate niki nikahan niki metukna jodoh antarane wong liya karo wong liya sakniki ngumpul dadi keluarga jodoh niku padha karo bojo niku garwa sigarane nyawa maune loro nyawiji dadi siji mula nek bojo niku nek wis sepuh mpun atik di kongkon muli nang omahe nek bojo wis tuwek niku ibarate Quran suwek nika lho diwaca gak kenek dibuak dosa sampeyan contoh kula kalih bojo kula mboten nate gepuk kok gepuk jewit mawon mboten nate paling nek bojo kula gak tepak mboten kula lungguhaken sing alon kok nek wis lungguh terus ditekek mboten nggih dikeki bimbingan nggih mula monggo kula nyuwun pangestune panjenengan sedaya ingkang sakmenika sampun sowan wonten niki muga-muga keluarga Pak Gito niki kemantenipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin sareng budi wijaya ayo mangkane nek ndolek mantu sampean ndaluk mantu wong lodro bendina sampean dikidungi utang akeh gak krasa mbasi tukaran ambek bojo mboten krasa dikidungi terus paling moro-moro meneh ditagih ngono ae tapi sing penting seneng ayo cak alon-alon ngeten iki lho sing nduk omang ngene iki nek wis ana wong lanang mulih gak nggawa dhuwit biasa mecucu kaya garangan. Apa nek mulih nggawa abang-abangan kok meringis kaya garangan. Sing enak ya dijogeti terus sampai engko bengi. Seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya jeragan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan
aku njajal buka peracangan kayaku rodok lumayan saiki duwe entek mergo katut wedokan tapi aku juragan kendel wingi nang Malang aku kurang apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel ludes wis namung semanten kidungan kula menawi lepat barang kareso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane seneng kula ngeten iki. Lungguh nglumpuk, tontonan tradisional memang penuh sopan santun. Mungane dalu niki Pak Gito niki mboten cuman mendatangkan grup-grup Budi Wijaya, ludruk-ludruk biasa, tapi ada bintang tamu, bintang film, bintang sinetron yang sekarang lagi naik daun dengan judulnya CEO yang menyamar. Siapakah dia? Si Giok Hijau Batu Naga. Inilah Cak Wanto Situr. Ayo. Joget terus Budi Wijaya. Beda dengan yang lain, bro. Asik. Selamat malam Candi. Malam. Mas Raso piye kabare? Semangat. Candi minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin. Asik. Budi Wijaya. Ceritane wis beda saikine riko wis sing ana dikawa wong liya langsung ketno bisa ambiriko selawase omong tapi kalau di maning ceritane wis beda saiki riko wis sing ana digawa wong liya Asli lho iki. Sumber Noko selamat malam.
bahagia. Bahagia. CEO. Asik. Terima kasih. Langsung karepno bisa ambil riko. Selawase yo mung ambil riko. Tapi kelem maning ceritane wis beda. Saiki riko wis sing ana. Asli lho iki. Kelangan iso niki wis kelangan kebyang angsun eman-eman loro rasane atimu loro kutiangan digawa wong liya lila sun coba gila kena masio apot bang sun rasa kelangan iso niki wis kelangan kebyang kang sun eman-eman loro rasane atimu loro kutiangan digawa wong liya lila sun coba gelila kena masio apot hangsun rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Candi Sumberongko selamat malam. Candi selamat malam. Masalah Apa? kok tak kandhani iso. Kon kandhani apa? Udane deres ket awan ket sore. Tak pikir parian. Parian iki. Pusik ta. Udane deres kaya ngono so. Iya. Warga Candi luar biasa. Luar biasa apane? Apane? Semangat. Datokan ibu-ibu kaya ngene ka. Hai. Wes. Apa kabar? Apa kabar sayang? Minal aidin wal faidin. Ojo nemen-nemen nang ndusep-ndusep ya ana orong-orong. Iki wis cocok karo panggone. Panggone lho apa so? Ini ning candi kene iki. Heeh. Ana paribasa. Paribasane. Ojo guyu ae so. Nggawa kendi kecemplung sumur. Cakep. Warga candi kula dongaaken kabeh panjang umur. Allahumma. Nggawa kendi, ngombene gula sing rasane legi. Warga candi tak dongano akeh rejeki Allahumma. Nggawa kendi karo nyangking nanas. Cakep. Warga candi muga-muga utange kabeh lunas. Allahumma. Tok. Sing untune bogang utange. Amin gak iso muni amin. Gak iso muni amin. Muni amin. Amin. Gawa kendi aku ketiban ondo. Cakep. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari main nang candi aku mule-mule gawa rondo. Allahumma. Amin. Allahumma. Rak akeh rondoe. Ya Allah tulungan aku Pakde. Pakde iki jare Apa? akeh rondoe jare sapa? Nggih Pak De. Mongkane Ket- mongkane untune Pak De sampe entek kakek mentil kaya. Ruwung. Lho, jare iya.
bojo kaya iso. Masalah. Ya ngono. Alhamdulillah pas wayang ini diparingi terang benderang. Alhamdulillah barokawah. Heeh, selamat tentunya untuk pengantin berdua. Pengantin berdua. Di malam hari ini. Mbak sapa jenenge iku? Mbok. Mbak Daminten. Nah. Tak kaplok biru kan kok lho. Ayo, sing rabi iki Mbak Daminten Keliru. Pak Gito. Pak Gito iki sing kagungan kersa. Oh, Pak Gito Bu sing Daminten niku ngono, ojope. nggih ta? Ya awak tak kira sing rabi Mbak Gito mbek Daminten. Nek Pak Gito rabi maneh ditonyo mbek Pak Daminten. Wah, gak mungkin. Apa? Wah, Pak Gito iku laki-laki perkasa. Heeh. Mas yo rabi wong wedok telu gak apa-apa. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Ta, aja diterusno. Apa? Bu Daminten mlebu nggawa korean. Apa kok nggawa korean so? Kate ngejangan. Ngejangan. Iya. Kate ngobong Pak Gito. Warga masyarakat Musian iki luar biasa nang daerah kene iki. Iya. Mergo apa? Apa? Mergo para pinter, para ulama, para sesepuh biyen iki ngerti ndolekno nggon-nggon desa. Ngerti banget ya, So. Ngertine tetok apa? Lho, nang kene iki ana desa sing dadi desa Rajakaya. Desa Rajakaya? Apa desane iki? Desa akeh kebone. Desa akeh kebon. Iya. Saiki dincepi puskesmas ka lho. Jenenge Desa Keboan. Desa Keboan. Iya. Lah. Nyabrang rene, Nyabrang rene ngliwati kali ceritane Ludruk. kali apa? Marmoyo. Kali Marmoyo sing kono kae. Ceritane apa, So? Ceritane Marmoyo iku ana nang Ludruk. Apa iku? Lho, cerita mlebune agama Islam iki liwat Marmoyo iku. Oh iya. Iya. Mlebu maneh ana desa sing jahil. Jahil. Apa iku? Gak gelem meneng. Ya ngusian iki lho jahil. Ana wong meneng diusik ae. Makane jenenge desa Musian. Ngusian. Lah, ngulon titik, So. Ngulon titik ana. Ana desa Bujukan. Heh? Desa Bujukan. Kon lambemu sing temen lho kon. Heh? Kok iso desa Bijukan iki maksudmu apa? Nek aku gak temen babacek dipancal wong kene kabeh. Desa Bijukan. Desa Bujukan. Desa apa? Sumber Nangka. Kok iso Bijukan? Lah, aku wingane rene mbuktekno. Iya. Jare desa Sumber Nangka. Maksudnya sumber nangka berarti ndok kono nangkae akeh. Nangkae akeh. Buktine Lala beno mata pacul telep. Sing metu banyu. gak ono nangka blas. Gak ono nangkane belas. Berarti desane desa Desa Bojo. Ngono jare desa Sumber Nangka. iku saiki biyen ya paling akeh nangkane. Biyen. Ana maneh. Gak ono, tapi aku mang rene iku. Ana desa sing gak kempes-kempes. Desa apa? Kabu. Sampai saiki jek kabu ae. Desa Kabu. Ana maneh desa sing nggarai wong seneng terus. Desa Gak apa? tau susah. Desa apa? Kelubuk. Iku sing seneng wong lanang-lanang. Wong lanang-lanang kene iku gak ana sing sapa klobok. Oh gak ono ya? Gak ana nggih Pak nggih. Paling ya separo. Iku nang Klobok. Nang Klobok. Kon nek ndelok kemanten kaya ngene kon mang kok sawangane duwe kenalan nduk kene. Aku duwe kenalan, So. Sapa? Barang aku mlebu rene beleng. Iya. Aku digawe mangan mbok rawon, mbok soto iku mang. Lah ireng apa kuning? Masalah ireng gak ireng, kuning gak kuning, putih gak putih. Jangan apa kira-kira? Mangkak. Barang aku mlebu nang pawon kon tak kandhani. Iya. Sing masak kancaku SD. Sing masak Kancaku SD. kancamu SD. Iya. Melok nang kene. Melok nang kene masak. Dadi juru masak. Iya. Sapa? Warni. War. Nandi Warni mang. Wis mulai ta. Kurang ajar kon war. Mosok masak rawon ya Allah. Apa? Wasin. Tak pikir enak. Awas. Kok yo entek rong piring ngono kok. Aku piye kadung lesu e. Ya mek iku tok kancamu. Lah iku mang sing gawekno sambele. Sambele rawon iku mang. Sing ngulek ambek megol-megol iku mang. Ngulek megol-megol ngene. Lah ya uleke meneng bokong sing gagal. Oh, kowe goyang wendel pancet kete
SD ya wendel. Ya Allah, tibake pancet aku ya gak pagling. Iku ya kancamu. Kancaku. Ya kancamu sekolah. Masa kancaku sekolah. Saiki dadi tukang sambel. Iya. Sapa to? Sani. Sani. Sani ya delek-delek tak kandhani. Biyen SD Sumber Nangka kene. Wendel. Kok iso endel? Masalah kaya ayune gak entek. Iya. Ngene iki mang petuk aku lele Sani. Oleh wedakan Bu apa mbeluk. Oleh wedak Barang mari kudanan kudanan ketok luntur. sak kaya gorengan tempe. Ono bojone. Iki bojone. Kan Oh. bojone Sani ya. Oh, kok akane. Baba. Takok Sani, wanto kancamu SD. Kita bukan teman biasa. Sahabat. Sahabat. Karo Yuk Sani ku. Yo Sani. Ya mek loro iku tok kancamu. Yo apa kon mari mangan? Heeh. Aku wis mari tak gelek kora-koran. Terus Lolo tibake arek nglompok nang kene kabeh kora-kora so. kancamu iki ora-ora. Kora-kora biyen iku ketua kelas. Sumpah yo. Ketua kelas adek kejem saiki dadi kora-kora. Biyen kewereng, Biyen keren. saiki ora-ora. Kora-kora. Sopo? Poniti. Poniti B yo tak kandhani biyen judes. Saiki kora-kora halah tanganmu hanya berbau sabun wing. Biyen sabun melati so. Iku jenenge pengabdian, iku jenenge rewang, iku toleransi, iku Apa? jenenge seneng karo tangga. Bener seneng karo Gelem rewang. Ket biyen iku ya ngono seneng ambek tanggane. Lah iya. Arek iku grapyak. Grapya. Ngono iku ya gak beda ado ambek wakil kelas biyen. Wakil ketua kelas. Wakil ketua kelas biyen ya gak ada. Iku Biyen ya nang kok- sekolahan dadi ketua kelas sampai wakil kelas. eh. Saiki ya ladalah dadi kon nang dadi apa nang kene? Aku dadi wakil kora-kora. Sing nglumpukno kora-kora digek plastik iku mau. Sing lombono kora-kora dadi dari plastik, Iya. kresek ireng tak takoni. Iya. Aku kan gurung ro. Iya. Iki mau kelompono nang kene gaya apa? Gaya apa, Tak Sir? gawa mole. Digawe apa? Dadi sisae mangan wong-wong kuwuk dikelompono gawa Iya. mole Mm. ambek wakil ketua kelas. Digawe apa, Jar? Jarene engko be bojoku gak nyambut gawe to. Ya Allah. Iku areke nang kene. nang kene. Saiki wis gawe bakil kora-kora. Iku arek ngip-ngip. Ono nang kene. Ana dong. Sopo? Srigati. Sri. Kresekmu awas brodol. Sri. Mang tek wis bandani kresek abang bareng Sri. Astagfir oleh. Kon tak kandhani. Ana anake. Anake Srigati winyanane mara nang omahku iku. Lapo? Kon lali tale. Jare ngene. Ya apa? Man, tolong utangno bab iku makku sesele grengan ae. Utang. Ya cegak. Ngene utangno sesele grengan. Ge opo le? Aku ge bayar mekar. Kon kok apal. Kapal ya apa bojoku minggal gara-gara mekar so. Sumpah yo. Nek mekar iku dina apa? Heh. Mekar dina apa Wes biasa? aku lali. Soale menyakitkan nggih. Sampeyan utang mekar ketara. MBK Syariah, Syariah. PNPM, P apa? PNPM. Heeh. PNPM. Oh, kalau PNPM. Gak ono maneh ya? Ono. Akeh. KTP ku tak dudui menturus. Ono apa nang menturus? Kancamu sakmono akeh wis gak ono maneh nang kene. Lho, Malah- sing laden niku ya ono asli to, sapi aku sungkan. Iku ya kancamu. Kancaku. Yen nang kene Adi Nang Raden. kene lah Sumarni barengku. Bagan nyuguh-nyuguhi. Nyugu-nyugui. Sapa? Sumarni, Terus, Sunartiani, terus Indah, di Indah iku ndi? Indah. Arekku dengan pink. Modelmu sok imut. Watasane untuk situ wis regrak. Masalah Ira mang nandi Ira? Lah,
Kok diapale lho. So, Apa? ira biyen tak duduhi. Iku ira klambi ijo. Biyen ayu putih so. Saiki ayu ngono lho. Ayu apane upireng. Pambemu. Lapo? Iku ya mono menyekake umur, tambah tuwa ya tambah ngono penampilane. Awakmu tambah tuwa. Kudune iku brai sing mlete necis. Biar apa? Suamimu tidak mengejar laki-laki lain. Gelan aku kancamu iki. Kancamu iki dodon. Ngomong ku hati-hati takon iku. Apa? Kok sok suamimu ngejar laki-laki lain lho. Rumangsamu LGBT ta ya apa? Kliru ah. Anjene kupingmu dosol. Lho. Kon mah ngomong ngono kok iso. Iya, Bapak. Kon nek ndelok kemanten ngene iki ya apa? Atimu seneng apa susah? Aku nek ndelok kemanten ngene iki ya. Atiku susah. Loh. Kemanten ya kudu seneng berbahagia. Kok kon bahagia piye? Ana lagune ngene kok lho. Duhai senangnya pemanten baru. Sing susah sing rewang. Ngono so. Duduk bersanding di pelaminan. Sing leko sing rewang. Mantene enak gayer-gayer. Lah sing nawang leko. Manten bengi gak ana lho kuwade iki gak ana. Ngene iki wis mlebu. Lapo kemanten ngene iki? Ngene iki mantene lapo? Dolar-dolar wong candi. Mantene lapo? Turu. Salah. Mantene ngene iki buka. Buka apa kono sik ngawur kon lho ya? Buka iki lho bubuhan. Oh, buka kado ah. Wah, aku deg-deg ae. Aku Kon kok susah ndelok kemanten apa? Anane aku susah so. Heeh. Soale mantan pacarku biyen yo. Lho wong rabi kok susah sih? Aku biyen yo dikuwade tapi aku pegatan. Saiki ngono kulo wong ndelok nang kene. Mantanku iku. Sapa? Tinem. Nem. Ya Allah sayang. Kon biyen lapo megat aku nem. Nem kenapa mbok tinggal arek iki? Untukmu aja digoceki. Roto yo baton nem. Heh. Alah kon saiki rondo kapok. Rondo? Rondo. Nggih, Bu. Nggih napa mboten? Kate gak ngaku wong aku mang. Ngene lapo? Wong mang aku, Mas Wanto sayang. Ya apa? Engko nek mulai ludrukan. Heeh. Cengungun aku dulu ya. Basa apa cengungune? Lihaten. Oh, lihaten. Aku ngene, aja. Betul. Soale anakmu berbahaya. Wong logoku nang jero kuno mae. Ngelirik ae. Ngelirik ae. Ya tinem iku. Aku ambek tinem. Heeh. Sida rabi. Wis pegatan. Oh, pegatan, gak sida. Apa? Aku iku selingkuh so. Kon selingkuh. Ambek koncone tinem. Koncone tinem mbok selingkuhi. Tak selingkuhi arek-areke wayu lebih bergairah. Arek ya nang kene. Nang kene mang jarene Sapa? Waini. Nih. Ndi? Nah, Waini ku ndi? mang jare nang gurine kamera ngono. Sayang. I love you sayang. Tak aku dibiyen kale wong tuamu. Anjen aku gak duwe ya Waini yo. Saiki yo pancet kere. Ya kudune kon ngejar berusaha nyambut gawe. Wis berusaha, so. Tapi Waini kudu jodohno wong tuane ambek wong lanang liya. Berarti kon gak sida rabi karo Waini. Gak sida rabi yo. Lah terus? Tapi cintaku tetep on tinem. Berarti gak sida rabi arek kene. Gak sida. Makane aku ngelok sapa iki Mang Mas Sutrisno ambek Mbak Adela iki sungguh luar biasa. Mas Sutrisno karo Mbak Adela. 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 Kok jenenge orkes. Iya. Apa kon kok susah ndelok wong loro iki? Seneng. Senenge iki apa? Senengmu apa? Arek saiki ku iso pacaran. Heeh. Masih kenalan iku iso Sadurunge rabi pacaran dhisik. pacaran dhisik. Nuruti karepe ati. Nuruti karepe ati. Iso milih. Nek kon biyen. Aku biyen gak dijodohno mek wong tuaku sok. Oh, rabimu rabi dijodohno. Rabiku dijodohno mek wong tuaku dadi gelem gak gelem ya kudu iku. Wis tau kepethuk calone. Gak tau kepethuk blas. Langsung dijodohno. Langsung dijodohno bareng ketemu soh. Wayu. Bojoku awet.
Bojomu elek. Tinem guyu buwanter. Lah apa kon emosi ape aku cemburu? Gak apa-apa elek, sing penting gati. Elek tapi yo gati so. Tapi lak langsing apa bodine? Wah, langsung yo apa lawemu e. Bojomu? Wis elek lawemu. Bojomu iku. Iya. Lah terus Kate gak gelem iku ya apa so? oleh-oleh wong tuwa. Oleh-oleh wong tuwa. Akhire esuk gak iso tetep mbok rabi. Iya, undangan wis kadung nyebar. Heeh. Undangane bapak ya nyebar. Wis kadung umum. Kadung umum. Oleh bojo lemu. Oleh bojo lemu, kanca-kanca Disyukuri. teko, tangga-tangga teko. Heeh. Ana kancaku situk so. Apa? Ngomong ngene. Ngomong ya apa? Kok tak kaploki kon kok lho ngomong apa? Wanto. Heeh. Awakmu ganteng kok bojomu lawemu. Apa gak apa-apa kon kudu berbangga ngono lho. Aku yo gak apa-apa, aku Iya. sayang. Sing penting aku rabi. Iya. Jare kancaku ngene, Ya apa? wong lemu iku wangel. Wong lemu? Angel. Angel apa nih to? Mangkane iku so. Heeh, iya. Aku yo bingung wong lemu iki angel opane. Iya. Barang buan wis entek. Heeh. Tamu-tamu wis mulai. Tamu-tamu wis mulih. Aku mlebu kamar. Bulan madu. Umume bulan madu, so. Iya. Masalah aku mlebu blem bojoku mengkurep. Bojomu kurup. Aku gak kesuwen jenenge kepengin malam pertama. Iya. Langsung tak walik bleng. Melumah. Apa ngono ya? Mulane kon kudu ngerti. Ngerti? Sadurunge kon rabi kudu ngerti. Bedakno wong wong wedok karo tahu iku nek bedane. Bedane apa? Lho, nek tahu Hah. digoreng sreng, Sreng. diwalik sreng, Heeh. tetep tahu to. Tahu. Iya. Lah bojoku. Nek wong wedok, Hah. ya, iku nek tahu digoreng Sreng sreng, diwalik. diwalik black, diwalik tetep tahu. Tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku. Lho, nek tahu, ngene lho, rungokno ta wong ngomong iki. Iya. Nek tahu cemplungno Sreng. sreng, diwalik blek, Bleng. tetep tahu. Tetep tahu. Iya. Lah nek bojoku so. Tahu iku to. Kon tak waplok. Dikanani bojoku kok tahu. Nek masalah bojomu pikiran dhewe kon walik ana apa ning ngono lho. Tak walik so. Beleng. Blek. Ya Allah so. Apa? Kon koyo wong lemu. He, Apa? seduwina sewengi tek. Apa to? Aku ngeleki gak pecuk. Doleki apa? Ngeleki unyeng-unyeng. Doleki apa nih? Unyeng-unyeng. Aku sampe nang pojokan lenger. Ya Allah. Mbok piyak-piyak gak iso ta? Gak iso. Aku gawe Google Map iki lho gak petuk. Masamu kate minggat takon kok Aku bener. lenger. Ya Allah. Iki bolangane unyeng-unyeng nambi. Gak petuk so. Gak petuk. Gak petuk. Waduh, ancen kon kurang pengalaman waktu iku ya. Kopengmu ah. Akhirnya aku gak kurang akal so. Duwe cara. Duwe cara. Carane apa? Menesuk isu-isu Ya, aku tak peseno tosa. kon peseno tosa. Bojoku tak lebokno tosa. Bleng. Terus Tak gawa nang gorame kolam renang kok. mbok gawa nang kolam renang. Kolam renang tak Terus? cemplungno. Beleng. Lho, bojomu kok cemplungno tujuane apa? Lah nang kono marang tes. Bojomu mbok cemplung kolam bleng Beleng. langsung muni. Tes. Duk. Brot. Oh, ketemu nyung-nyunge iku. Ngunyeng-ngunyeng apa ngentut e? Bojoku ngentut. Ya krik. Tak anteni maneh so. Iya. Air begitu tenang. Iya. Mek blur. Pure. Iya, terus Mari ngono metu bluguduk maneh. ono bluguduk. Bluguduk. Gak kesuwen ambek aku so. Ngentut maneh bojomu? Oh gak. Oh, gak ngentut iki. Yo iku sing tak geleki. Oh iya. Bluguduk. Heeh. Langsung tak jopono pentol korek. Tujuanmu apa? Alah tak cubresno bleng. Cek gak lali so. Tujuane ku cek gak lali. Maksudmu mbok tengeri? Tak tengeri. Sik ta, aku takon awakmu. Apa? Kon iki ndolek unyung-unyung katanya tambal ban kon iki. Kok bojo kok dikei pentol korek iku lho. Salahe bojoku lho opemu e. Ya meneh-meneh sesuk lak kepethuk maneh. Wah angel timbangane aku lali tak tengeri pleng.
tantas. Mari mbok entas, Tak gawa mulih. toto oma. Lah iki. Rumbu. Sing penting jodohan iku sing penting saling pengertian. Kok nek ndolek kecocokan gak ngarep sok ketemu sak umur-umur. Lah ya. Wong bebojone sing penting ndolek pengertian. Padha senenge. Endi sing salah kudu iso nrimo. Kudu sing bener assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iko lho, Apa? ayune rek. Goblok matane arek iki. Ganteng ngene ayu. Gawe klambi ijo, Goblok. nyangking tas. Alroji. Arek iki rek. Jarike anyar. Sarungan. Goblok arek iki rek. Goblok dhewe. Wedake lambene lipstike to. Anyar itu kono pacarku mang. Rasamu lambemu rasamu. Lambene sapa? Sayang. Kon kok mau sayang-sayang kon? Jare bojomu mang sak gerdu. Saiki wis kuru. Saiki wis kuru. Bojomu iki ta? Iya wis kuru saiki. Sik sampean ngrasani aku mang teko kadowan iku krungu semriwing-semriwing calon bojomu jarene sak gerdu sing teman. Iku biyen kan sak gerdu. Terus Saiki sak gapura. ngomong apa to Wanto? Ngomong aku ngene mang yuk, bojoku Ngomong piye? lawemmu. Terus? Aku wae sedina tet gak nemok-nemokno unyeng-unyenge ya ngono. Bojo. Lambemu buka aib yo. Gak sumpah gak. Lambemu buka aib yo. Sumpah gak. Heh? Sumpah gak. Buka aib kon. Gak kok sumpah. Heh? Ngomong apa awakmu? Oh gak sumpah sayang. Aku kok rasani apa? Aku mah ngrasani. Aku ngomong mbek rasa ngene. Bojoku so wayu nomor 1 sak Indonesia. Ngelambel lah. Temen aja. Temen. Ngomong sare, iku lho, calonku iku luar biasa. Terus? Sak dina nang mburi. Titik-titik begitu ketok gedang langsung crit, ketok tembok terus. Lah gen aku kucing ngono to Wanto. Gak sumpah gak. Kak, Gak aku lho. ala lah iku mang jarene aku jarene nang mburi crit. Marono crit langgenmu aku iku kucing. Biasae ngono jarene kok. Berarti awakmu tau ngonangi aku ngono. Winginane tak entep iya. Ngono ya gak diomong-omong nang ngarepe wong akeh. Aku iki ya apa-apa calon bojomu. Aku apa? Heh? Iki calonmu temenan ta? Iki lah. Heeh. Iya so. Kon wis iso ngerayu wong wedok ta kon? Awah, yo iso. Iso ta kon? Iso. Lho, sik coba. Sik jajal. Aku hubungan ambek awakmu enek petang tahun aku gorong tau kok rayu. Saiki jajal rayuan disekseni wong sakmene kae. Kadek gak genah tak sampluk sandal kon. Bismillahirrahmanirrahim. Awakmu iku katene kundangan apa tak katene ngrayu? Ngerayu sayang. Wong ngerayu sing temenan, pole wong ngerayu kok ujung-ujunge kon iso rabi ambare. Iya. Sing serius. Nek areke gelem mbok rayu, mbah kon gak duwe-duwe pasti gelem to dadi bojomu. Apa maneh walaupun awakmu elek, ya. Mbah si kono elek nek kon pinter ngerayu, bojomu pasti katut. Ayo. Sing penting rawe-rawe. Cuk. Kon ngomong ae kapan aku ngomong. Wah, aku boleh meso ngene iki soalnya atiku lara ati. Sayang, sayang. Dek mangkel roh aku iku diterno pacarku. Oh iya ta? Iya. Wah, aku ngono tak jomblok boto nah. Sopo? Iki lho pacare iki lho. Wah, wong aku laki-laki bahagia. Pokoknya terusno lagune kelangan terus. Sayang. Iki ngerayu temen iki San. Gak, duringan tak buyar ae suwe. Pagone biasa ngene. Mula titip salam. Heeh. Sayang, Apa sayang? sayang. Kan mangkok sayang tok ae. Kon niku ngerayu ta? Sik tak kalem-kalem. Sing serius ngono lho, kaya arek nom-noman saiki. Sayang iku sing lembut. Sayang, ngono lho. Enek iramane, mosok apa-apa leren dikandani, masih pekok kok kebacut sih kon niku. Sayang. Sing teman, sing serius. Sayang, kurang lembut. Sayang. Lah kon kok power sis wong nduk gone pertelon lampu bangjo ngono kuwi. Sayang. Iya sayangku.
Bapakmu tukang pentol ya? Kok tahu? Bekne. Goblok ngene iku. Ya apa? Ngene lho. Ya apa? Sayang, Ya digoceli tangane. bapakmu jualan HP ya? Kamu kok tahu? Sinyalmu menusuk di hatiku. Aduh sayang, aku bahagia banget. Iki ngono pacarku kok mau sayang-sayang tak keprak ndasmu ngono. Wong cek semongko ae lho. Sayang. Bapakmu tukang rese-rese teletong ya? Kok tahu? Bekne. Kok bekne apa sih? Dijelasno ngono lho. Bekne. Oh. Sayang, Iya sayangku. bapakmu jualan mobil ya? Kamu kok tahu? Setirmu bisa mengubah arah hatiku. Aduh, makasih. Ngono lho sayang. Apa ya? Sayang. Sayang. Ya sayang. Ayo nang hotel langsung ya. Kene, tak rayu. Apa? Sayang. Apa sayang? Bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu sayang? Iya wajahmu kok seperti cetok. Ojo nemen-nemen ta, ngene lho sakjane. Aku dadi wedoke. Ya apa? Mas Manto, Apa sayang? bapakmu blantik sapi ya, Mas? Sampeyan kok semerap? Mengkane kon kok teletong. Mangkane aku kok pesing ngalor ngidul. Lapo Mas. sayang, lapo? Nggih, Hah, sampean ngerti sih. lapo? Hubungan awake dhewe iki sudah bertahun-tahun ya. Iya sayang. Iki cari jalan keluar iki lho piye. Mosok aku katene mok gendak tok ae. Iki lho. Tapi lah enak sih. Ya enak-enak akhirnya ya tayumen. Kok masalah enake? Iki lho maksudnya iki lho. Apa sih sok? Iki arek iki nuntut. Iya cak rasa ya. Aku hubungan ambek dek iki Iya, iya, wis iya. suwi. Wis suwe. Iya to. Tapi bapak nedek ambek ibuku. Bapakne iku- Wanto karo bapakku ibumu? ambek ibuke Wanto iki gak tau akor Oh, koyok oh, oh. kerek karo asu. Iya. Jadi bapakmu ambek ibu Ewanto gak akur. Gak tau akur. Kaya kerek karo Asu. omongkane kon kaya belo kon. Iya. Lah bapakne kerek iku nek sitoke asu. Aku terus Gak tau enek akore. Gak ono Iku akore. ngono satru bebuyutan ket nduk weteng. Oh. Dadi ket nduk weteng iku lahir cowar iku wis padha gak senenge, padha getinge Sampai saiki. sampai saiki. Dadi gak setuju karo Gak setuju. hubunganmu wong loro iki. Hubunganmu loro iki. Terus karepmu ya apa? Nah, aku iki kan njaluk piye ya golek solusine iki piye? Solusi. Ya apa sok bapakne dipateni ae yo. Pakane matamu kuno ah. Yo diatur yo apa enake, sing penting kono wong loro iso gandeng wong loro. Ngono ta? Iya. Tapi aku suwayang sok. Hah? Iya sayang iya. Walaupun kamu tak sakiti, kamu tetap sayang sama aku. Aku tetep sayang. Sumpah. Sumpah blek cuk guyu. Iki guyu lapo iki? Lho, Wanto. Iku wong seneng temenan ambek awakmu. Aku cinta. Cinta. Aku percaya lek dhek cinta temen walaupun dia tak Teman. sakiti, dia tetap mencintai aku. Iya. Ngono ya sayang. Ojo guyu ae digelok tanggoku akeh. Sing penting awakmu niat. Niat rumah tangga apik. Niat. Arek iki begawe apik itu to. Sumpah. Iya. Ya sing penting iku. Aja ndelok, aja ndelok sing liyane. Bondo donya kok nek didoleki to. Tapi nek jenenge ati, Iya. iku gedhe urusane. Tapi ki ming suwe terus lho sok. Apa? Lah kok iso? Unyeng-unyenge gak kepethuk. Aku suwayang dek mek sampean. Tapi lah nangis koyo ngene iku. Wis carane ya apa? Aku Karepmu golekno solusine ngono lho cara. Apane wis geleman mbek wong liya iki lho. nemprek titik kok. Tester. Tester. Aku mulai sih. Hati-hati sayang. Niki. Mike, sehat jero Abah Didi. Matur suwun, Bang. Ya Allah, kena bayar. Wis saiki Apa? bojomu calonmu iki Iya, Sok. njaluk tanggung jawabmu. Aku kudu piye aturan ya, Sok. Kon dadi wong lanang ojo cekak pikir. Iya, Sok. Ngono lho, kembang tebu. Ya? Iya, Sok. Diatur nang omahe. Iya. Ayo saiki bodho-bodho nang omahe calonmu. Terno ya, Sok. Tak terno. Ayo, Sok. Ojo kuwatir tak wangi. Iya. Ayo.
bongkok. Duwe tangga. Wis gak ganteng. Kaya bedes Jepang. Sapa kaya bener Jepang? Ya raimu. Ya apa yo? Gak ro isin. Alah aku biyen dipeseni mbokku. Le, kowe besok nek golek tangga, aja jejer wong sing wotone amba. Ana apa? Wotone amba iku ngono. Nek dhuwitmu nduk omah iku mesti mara kok dilekno nduk ndi roh. Maling. Mbok kira aku maling. Terus mari ngono iku neh. Aja golek tangga sing tangane ulune dawa-dawa. Apa? Iku ngono. Turune rangutan. Bedes ta. Terus maneh. Paisan iki le iling-ilingen. Aja golek tangga sing kentole ulune dawa-dawa. Apa? Iku ngono banci. Jancuk. Masya, makku ya ngomong. Ngomong apa? Golek tangga nak, aja sing brengose ketel. Nek ketel apa? Kelakuane busuk, Ya ora iso. dingkian. Wong gendak aku ngene. Brengose ketel bisa nek gen ngambung keri-keri piye? Kendaan apa? Kendaan picek iku. Lho gendak aku ayu ora nek ndase. Pindah nang Citralen ditutno, nang kene ditutno, gak iso ndalek enggon. Lho. Nek engkon itu banyak. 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 Dadi bayan yo gak jelas. Lho gak jelas piye? Karuan aku sing dadi pamong, dadi bayan. Alah kon dadi bayan dari pamong yo golek arek brondong-brondong. Ya apa brondonge seneng. Alah lagi seneng sapa ta Darmanto. Aku tau pinyane buero. Ngedum MBG dikorupsi. Benelak 4 sehat 5 sempurna 6 gelegeken. MBG untuk karak gorengan. Badoken cek mencret congormu. Lho, ketang-ketang tak kei kok karak gorengan. Lho, ngono nek dikei, biarpun itu danyanan 15 juta. Tapi karak itu yo termasuk harta benda ada gizinya. Ya badoken ngono. Karak cek mencret kon. Yo tetae. Sopore gawe gedhe iki gak enak blas. Aduh! Renasku dikelen. Aduh, jambeki. Ya iku ana bukti ana saksi mek wong lanang ketemu wong wedok merangsang. Sing merangsang ki sapa? Buktine aku adus mbok dengke. Alah. Oleh tak dengkek perbapak aku kepengin eruh. Lah mek seru. Lah kok guwedi lemu kok mlakune ngene. Ngisi kok.
Masih aku tadi rentenir. Ana sahur-sahuran teko Abah Didik. Asam gede disauri. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 juta. Ngitung kowe wong stres. Ngitung kok aku ngene lho. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161
100. Teko abadi dihitung. Sembrono. Lapo? Lapo kon? Lapo? Lho kok jalan apa? Lho jalan apa kon? Utangmu sauran kok dikei abadi di. Ayo bayar utang kon. Lah kok piye kan? Hei, aku takok. Apa? Wong utangno iku mergo Lebih. lebih. Wong utang Kurang. kurang lah makane aku kurang utang awakmu. Nek duwe tak cauri, gak duwe opo sing caurno? Gak ruisin. Utangnya enak nyaure angel. Kon menemati intipe neraka. Nek intip digaleki wong. Intip biar digaleki iki mbok intipe nek ngliwet lho. Nomor 11. Ketara kelakuanmu. Lah apa? Kirik. Dah, kira 12. Jaran. Kok jaran kaya banter pergo gak duwe udel. Kirik kelakuane nyokot wong. Kere ngono mbantu petani, tidak nak sawah, galeki tikus, ora galeki banci. Masih jaran kena gawe dokar. Kirik kena. Kena Kena matamu ah. matamu dhewe ngono. Mata-matakno. Gak ruisin. Tenano. Amit-amit kemanten. Ambek bapake manten, ibuke manten duwe tangga kaya bedes Jepang ngene iki. Hati bang awakmu. Lah apa? Kaya walohan. Cek ayu, cek payu. Gak kurang wong gelem. Aku mlebu desa kene wis dinyang. Wah, dina pira? 20.000. Karo 20.000 lho. Wong 40. Wong 40. Iya. Rong pira? 20.000. 20.000 pe 40. Iya. Alah, mari lewek. Kacau. Lapos tau mbeni jamu kok. Jamu apa? Beli kita. Apa? Beli kita. Abang beli kita. Apa? Modal kita. Cowok arek iki. Ndok kita. Gak kono gak ngomong dok Ya, kita. itu bayar ro ngene mak. Itenana Anda. Kira jalan gak ketuku ambek raimu mencep aku. Sapa? Gelan aku. Kaya apa? Mek aku jelas kaya germo lho. Kok Kok grimo ditotosono. Jane aku. kaya apa? Bapakne grimo. Kacau. Ada apakah giranya di Monas? Ada air mancur yang pandai berjoget. Apakah bisa joget? Jogetnya seperti wanci. Rupane wis elek nyanyi fales. Gak pantes kon ku nyanyi. Bisa tak kon? Lha apa gak iso? Si. Lagi dicolek amboy asiknya. Lagi dicolek amboy merdunya. Aduh, njokku ditumpul. Bekakas peple dipamer-pamer no. Pepe.
raimu kencing manis. Takono dokter mek kencing manis iku gak iso ngadeg. Ora iso enak nggih kencing manis, gak tau tuku gula. Titel. Ojo nyenggu ojo. Mo. Iya ta? Mo. Iya ta? Mo. Mo. Lu. Bandul. Lapa wong aku iki wedok mari operasi nang Hongkong. Oh lah. Sedoperasi apane? Wong aku iki wong sugih. Saya aku takok sedoperasi apane? Ya iki. Apa anak jenenge kok ya iki? Rai irung dioperasi pesek dadi bangir. Susu cilik dadi gede. Iki ambek dokter Hongkong diketok. Del. Alah bontung. Ambek dokter Hongkong dikei kaca gede ngomong, "Minji cibo khanjin mahai." Ngomong telek lagi. Mami Okta segera bercermin karena Anda sudah menjadi wanita. Loh, tak kei kaca aku ndodok. Wapi. Wapi kayak apa? Cangkeme bedes. Meneja anakku nang Malaysia. Oleh duwe aku ada pabrik nuklir. Kayak ngebom cocotmu ngono ah. Tapi nek tonggo gak seneng, tak nuklir tiba gombale. Rungokno Ji. Nuklir bom iku wedi ambek wong kaya aku. Bukti ana blong cut ketok wong lanang bleng mati. Mati. Wedok bleng mati. Mati. Nuklir teko bom teko serit ketok banci. Lho balik. Wah sakno arek iki. Balik. Bale mergane tumbale. Tumbale apa ngono? Apa? Susumu gombal. Lah nek aku gak pabrik nuklir wis tak siapi. 135 juta penduduk Indonesia. Alam beli petrong nak penak beli. Apa nek nyungu-nyungu aku? Kok kate mentil kon? Hah? Kate mentil kon. Mentil gombalmu ta. Tanono. Wayu. Gancuk sapa kok tak. Raine koyo iwak keting. Kon tiru iki kok. Gak apa-apa, bolongmu iki gawat di aku. Orang di. Mengo. Wong ya nek tanggo sumbung-sumbung. Wong soge biasa sombong. Gelangku iki lho akeh. Alah, akeh gerak sepuan kok. Alah, Melo tak liwat kene. Kriting, ambune mubal ke bami. Melok Budi Wijaya kok ana sinden gelange gak asli ya rugi. Alah, apa nih? Ayo ngomong cakep. Ketaniren kok gak kejuruan. Sing kompak ta. Ketaniren kok gak kejuruan. Wong gendeng gak keweruan. Gak iso parian. Biasa wong tuwe gak iso. Duh, kebakaran. Apa kon? Aduh kancil. Hei, kandel goblok. Ngobong-ngobong omah iya mek gawenanmu. Wong gedhek iki nunut aku. Oh gedek iki sing gawe ki aku, pringku. Heh?
Kosok. Terus saya tak bakar. Senono kan ya. Alah. Aku tak WA anakku sing nduk malah siem. Congo. Sik nyilih HP-ne. Apa? Nyilih HP-ne. Apa? Nyilih HP-ne. Aku. Aduh. Jare wong sugih kok nyilih HP. Jane sugih ngono apa iku? Sugih utang. Wis ketok mek kaum duafa. Lah apa sepake becak iki liwat. Dek. Halo. Oh, itu kok ya wis. Halo. Ya kamu di mana, Nak? Ini saya mau pulang, Bapak. Oh, kamu akan pulang. Saya kangen, Pak. Nanti saya jimpet ya. Iya, Pak. Ya, bawa kendaraan apa, toh, Nak? Terserah, Pak. Grand Max? Iya. Oh, kol. Iya, Pak. Oh, bis. Bis bisa, Pak. Cocot ae. Halo, Nak. Kamu datang. Halo, datang. Apa? Tak boleh. Halo. Cancuk anakmu teko iki lho. Iki lho. Apa? Anakmu teko iki. Iki. Wis seru. Aku keplenyek. Aduh, anakku. Gimana kamu, Nak? Alah kau go kepoan. Picek. Apa? Ini Nak. Menayo diganti tembok bata putih. Taek wong kaum duafa. Taekmu ngono. Bapak, aduh ada apa sayang? Bapak Rak, Aduh. apa? Aduh sayang. Saya enggak, Pak. Iya. Aku ku lho, Pak yo. Teko Surabaya. Iya Nak. Kan kuwi kan yo ngenteni Bapak. Iya Nak. Ngenteni aku tok yo. Masalah. Biar. Digawe ngobati kali marmolo kelenger, Pak. Ada apa sayang? Ngono lho, Pak yo. Iya. Masih dipangku dapakno kan yo gak apa-apa. Gak apa-apa anake. Yo to, Pak. Iya. Kok jenenge bapak sayang anak. Lah sayang anak. Iki ngono lah anakmu. Susune mari mbok nyik. Saiki mbok pangku. Kok njaluk apa sih? Apa tak kerowoki kaya manuk krotok. Anake arep dipangku. Ora masalah, anak saya. Ndak apa-apa dong. Kok jenenge anak yo, Pak yo. Jenenge anak sayang anak-anak. Awakmu gak duwe anak kon bancem. Iya, Nak. Pak, Ya. Bapak. Ngono lho, Pak yo. Iya terus nengkelet to, Nak. Pak, Enak wong cemburu. Bapak Nak, ayo disin-isin nek iki wis gregeten duwe tangga pedhit. Apa tangga pedhit? Lah ya ondo pedhit. Apa ndok pedhit itu? Nek duwe darah tinggi mesti mati. Nek mati kebone ayo digawe kuburan. Bapak, Ya. sampean jare aku lek nang Malaysia. Sampean susul. Loh. Sampean uga nyusul aku sih, Pak. Ya wis tak susul, Nak. Temenan tak susul. Ayo.
Mepeto susune anakmu. Salah kepok gereng. Ayo kan, kau usah ndelek kebuk kon. Mati mu tekan iki. Ayo gak ngurus iki jek kene. Yo ora temenan. Aduh, Nduk. Sing urip bapak jangan duwer. Iya lah. Jare aku lak nduk Malaysia, nduk bandara, mulai sampean susul. Heeh. Terus gak sampean susul iki karep sampean ya apa? Saiki ngene nak, apa sebabe ayah? Merinya sakine loro. Muni ayah becep. Ayah apa kok sepak? Ayah ini di rumah repot, Nak. Nek repot nandur lombok sampai kelep. Pak, aku nang Malaysia. Yo to, Heeh. jarene mulai nduk Surabaya nduk Juwana sampean susul kok gak sampean susul. Loh, Nang Malaysia itu ya lapo, wong turune wong gak bener. Nang Malaysia yo paling ngondol. Lho Pak, aku delokno ngondol lho Pak. bisa nak? Harga Ketara nang Malaysia duwe akeh nyambut gawe gampang. Wong ancene anake iku gatelen. harga diri. Harga diri. Ah, harga diri. Harga diri. Harga diri. Iki ana Arnali mancep, Cuk. Nak. Kayak ini nak ya. Duitmu tak gawe adek pabrik nak. Pabrik apa Pak? Pabrik softtek. Lho lah kok pabrik sotek Pak jare tonggo Pak. Eh? Kok pabrik sotek jare Di tonggo. sotek iki kata-katain sotek. Pabrik apa lho? Oh, nongklir. Terus Tak siapin 4,5 juta nongklir. Tentara 68.000. Terus? Iku akan menyerang. Terus saya dolna latarwam. terus manungnu sampean kate nyerang sapa Pak? Ah, nyerang tonggo sebelah iki. Pak. Sampeyan niku winginane lak njaluk duwe aku. Iya. Jarene kate ge tuku TV. Wes. Wis, tuku Wes. pirang in. Lah iki nak lho, tak tukang iki. Lho. Lon. Iki gambarmu. Ora apa wong ku tipine Budi Wijaya. Tipine sapa? Budi Wijaya. Awes seru kok cocok. Pak, Nah. sampean tak gawakno air jam-jam. Waduh, aku digawakno air jam-jam. Nang kono duduk banyu jam-jam sing digawa anake wong anake ngondol. Iku banyu karene cewek gak apa-apa kon. Lho Pak jare kok banyu Jawa iki asli banyu jam-jam lho Pak. Kone aja kok kenyek karo banyu jajab dari Mekah. Dosa. Durung para mesti banyu jam-jam. Pak, iki sampean nek ngombe banyu jam-jam iki sampean kudu mbek donga. Dungo piye nak? Ya bapakmu wacana Yasin cek bongko. Sampean donga saiki aku tak mlebu. Iya. Kakekno wedang kopi susu. Heeh. Sayang, iya, nanti ditunggu mama ya nak ya. Aduh enggak, terima kasih. Oh Banyuwangi, keluarga dari Banyuwangi. Aku duwe dukun teko Banyuwangi. Kon gak duwe dukun, dukunmu setruk kabeh bongko. Saiki wis waras. Ya Pak, Ya. tak gawekno kopi susu. Apa banyu jam-jam apa iki kleo picek matamu lho. Lho jane dikemas koyo ngene kok Pak e. Iki Kok kene dibujuki anake. Anak itu tukang bojok, bapak itu tukang gendam, cocok. Tumbuh untuk tutup, tukang becak itu penumpang, maling oleh barang. Tukang gendam lho Pak. kono joko gendam-gendam anake wong. Heh? Wah, awakmu biasa gendam-gendam. Alah, nek dhewe nang jero. Nggo jikik remi. Oh, sampeyan iki gawe soge brol duwike. Oh. Ayo ngaku Caca. Tak dengke. Kok berak? Bismillahirrahmanirrahim. Aku tak mlebu ya Pak. Iya ya nak, lo tak kok begini ya. Aku tak mlebu Pak. Pakaian donga. Bismillahirrahmanirrahim. Kula ngombe banyu jam-jam sajane Mekah. Mugi kula nyuwun berkah dari Gusti Allah. Temenan. Oh enak temen. Oh enak. Kalau aku ngombe sampe muncrat. Enak kok siratno aku.
Ayo kate mbok sembur kon. Kate mbok sembur kon. Kate mbok sembur kon. Aku kate kok sembur he. Kate mbok sembur aku. Kapo kae jombalas. Jam-jamin tak. Mbok kira kontok sing duwe anak. Aku yo duwe anak. Alah, apa anak lanang tawuran? Ya bapak lo anakku jagoan, anakku ganteng dhewe. Wala ganteng apa? Kono ate tak lapori, diajar anakku kon. Anakku biasa ngombe. Ya gak apa-apa lo. Bapak piye? Wong aku sing bantari. Wo kok? Papa. Papa. Iki anakan mbokne ancuk. Aku mama iki diceluk bapak. Lah yo, papa keliru mama, mamae keliru papa, Cuk. Mama. Bener le, bener. Nek nyeluk papae bener. Soale nisore nek grandonge. Kamu sudah saya bilangin. Saya tidak kerungu Ah, kamu dublak. Mang, mama ngomong apa, Mang? Pas telepon saya, Mang. Mama dicengkek pas mama mandi sama tetangga sebelah. Kamu sebagai anak mama, kamu harus marah. Apa? Harus marah. Mama didengke? Iya. Kamu dengke Mama? Iya. Kurang ajar. Ternyata podo banci. Podo banci. Kok iso lho? Kok iso podo lembenge? Mama, Ngono dhewe. Nek ku gak garota. Ji, podo Ji. Daku ngewelu. Ayo kon kudu anu. Cok kurang ajar mek mamaku. Aja kurang ajar mek. Enak kurang ajar dibengkaken ajar. Terus piye, Ma? Mamaku iki single parent. Mamaku ki single parentan. Single parentan. Terus piye ngono? Terus piye? Ojo adik kurang-kurang ajar. Ojo adek kurang situk tak gereki. Pek sampe ditekano malaikat pencabut nyawa, but-but kon. Ojo jeman-eman karo situk iki. But kok bengkaken. Lah sapa kon niku? Kon niku kuliahmu wis mari ta? Alah. Ma, aku kuliah nang India, Ma. India. Petuk nehi bulbul. Loh, India anakmu Arab, gak jelas iki anakku. Kok lak jenenge sarungan ya? Cewek. Tak. Ayo gending kok biyen. Ma, Apa le? aku kuanget banget ambek Mama. Ah, Kangen lah biasane somongin digawe ping 4. Ma, apa le? tadi mang apa iku? Saya olehno gedang. Mama saya olehkan. Ya, Ma. Walah nak. Wong perkara gedang ngene teko India, ancene iki gak ana tunggale. Wong iki gedang teko India. Enak, Ma. Aja maneh isine kulite tok iki lho, larang 17 juta kan. Allah. Enak ele. Enak ya, Mas. Gedang teko India. Enak. Tau buadok. Tangga gak kira duwe. Tangga gak kira duwe. Goblok Tangga gak kira iso tuku. Goblok apa pekan blok. Anjir. Ma, ya wis ya, Ma. Ya le. Aku tak mandi dulu ya, Ma. Oke. Dadah, Mama. Oke. Muah. Kalau anakku pinter, juara kelas. Alah, lanang wong ngambung lanang kualat. Gedang teko India. Pada kayak gini, wong gedang iki larang. Lho ana bedes dengki. Lho ana kingkong lirik. Lho ana nyambe. Oh nek gapura. Tahu ana mau mangan gedang kubuk mati sek gak ambekan. Gak kira iso tuku gedang ini iki.
Kok omahe wis melarat. Loh, kena lemah tak amplok. Pris kon. Mbok kira aku gak wani ambek kon. Kon dijar-jarno kurang ajar. Katel apa kon? Lho kok celok apa kon? Lho sakarepmu. Apa? Lho, mek perkara begelut aku gak wedi gelut ambek Lah kon. ayo sakarepmu Ayo, aja gelut. Lah, ini kon. Soge kandel soge wani kon. Mek aku perkara wedok. Kon malah nyandang. Mumpung ana kon ambek aku, mati saiki ngenteni apa? Mati meneh ngenteni apa? Mati kok. Tuwek-tuwek kok gandet. Ya, ayo kepan. Baik, ayo papai sini-sini rek. Rek. Wis tuwek-tuwek kok tukaran. Iki, Pak. Nyontone arek cilik-cilik. Iki sing kurang ajar, Pak. Wong arek wis padha senengi. Nang golekno dina sing apik. Gak iso bebet bobot-bobot. Aku turunane konglomerat entuk anak iki wong gendeng gak ati. Kok gendeng tapi duwe akeh. Kulo merak tok kok merak paling merak. Kulo merak. Oh, nek gak iso ndalek wong wedok ayu. Iyalah. Ya ayo lah benar. Tak golekno. Timbangane anakmu digawa minggat lho ya. Tut, saiki aku takok. Awakmu ya arep tanggapan nek suaramu entek mangan apa, Tut? Ngombe kopi nang warung kena obat gula. Wah, ora. Ora. Lah apa? Ora. Kena apa? Kene ngemut. Cangkeme bosok aji ku. Aku pokoke gak gelem mek dirabi anakku. Aja ngono. Arek wis kadung padha senengi rek. Wis nang golek dina sing apik, tanggapno Ludruk Budi Wijaya. Ngene San. Awakmu karo aku dadi besan. Ngono aja. Iki didadekno sitok ae. Iya. Dadi nganten. Lah iki wis duwe bojo, iki wis duwe bojo aku jek ijen. Terus awakmu oleh mboke. Gak sudi. Aku yo sak Ya wis matur nuwun karo Bapak Gito nanggap Ludruk Budi Wijaya. Bengi iki dituruti lakone ratapan anak tiri. Ratapan anak tiri. Tugase meneh arek-arek nang nggone balong panggang karo nang nggone mantup. Tanggapane akeh Budi Wijaya alhamdulillah. Mulane gelek tak umumno nek nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek. Ana sing kurang 5 tahun wis nyendek. Wis andek-andek. Aku kepingin umur Budi Wijaya. Aja lali bengi iki lakone ratapan anak tiri bersama Ludruk Budi Wijaya.